Iku carane takon Gusti Allah mengenai obat nalikane sampeyan kena penyakit sing angel obat-obatane. Cukup ben mari salat maca surat Mulek. Patang ayat tok kawitane ping 11 saben bakto salat niat ring Gusti Allah takon tombone penyakit iki apa. Engko lak ngipi. Wasuratul Muluk utai surat Mulek tabarokalladzi biyadil mulk iku tamna unyega apa surat Mulek adzabal qabri ing siksa kubur. Biasakanlah nek nganggur maca surat Mulek juz 29 nek iso mari maghrib supaya besok sama no alam kubur aman gak disiksa tenang gak ono apa-apa. Dungo nih cukup surat Mulek diwaca ben mari maghrib. Waktu nok pondok karena kayak nganggur, opo sih angali surat Mulek diwaca paling 5 menit. Surat Mulek iku kejobo ono hukume ono khasiate. Bahkan khasiate surat Mulek diantara nih sampean kena penyakit kok angel sortenan iki penyakit iki opo kok gak waras-waras penyakit sing repot sulit luar biasa iku carane takokno Gusti Allah. Gusti Allah tombone penyakit niki nopo iku arane istikharah takon obat. Lah carane sampean waca surat Mulek 4 ayat kawitane sampai teko wahua hasir ndekok 4 ayat kawitane surat Mulek sampai teko wahua hasir samon waco ping sulas saben bakdo sholat saman terang-terangan takon ring Gusti Allah. Gusti Allah tombone penyakit kula niki nopo. Engko lak ngipi. Oh tombone penyakit kula iku lho godhong menyok tah godhong pace tah godhong opo ngipi. Bahkan kadang-kadang ngipi petuk guru sampean terus sampean dikandani oh tombone dokter iki apa obat iki. Iku carane takon Gusti Allah mengenai obat nalikane sampean kena penyakit sing angel obat-obatane. Cukup ben mari salat maca surat Mulek. 4 ayat tok kawitane ping 11 saben bakto salat niat ring Gusti Allah takon tombone penyakit iki apa. Engko lak ngipi. Bahkan aneh lho, tahu ayo. Wong desa kene njar lor kono. Bapakne biyen ketuane Muhammadiyah daerah kene. Anake loro. Klegen dhuwit. Bareng diotok karo dokter malah gak iso mangan opo-opo babar belas isone mek ngombe susu tok sampe pirang-pirang tahun padahal bocah wis gede macem-macem dokter gak iso. Sisi bapak takon kene tak kandani bareng tak kandani tak kon moco kawitane surat Mulek surat Tabarok 4 ayat tak kon moco ping sulas gak suwe teko rene iko aku mau bengi kok ngipi iko lo wong sing pidato ono Mas Jendrajat waktu Mbah Abu Sedo iko iku lo sing iso nambani ono wong nyuding ngono iko sapa. Wah iko Mbah Mail omahe nang Berangkal kono aduh langsung aku dijak rono kene mbutang karo Mbah Mail. Dua tahun bama elu mek kertas, sitok kertas tik, mek sepidol, moro dioret oret wer, ni oret oret, diuntel moro, kono, ombe no kono. Ya aku ya takon, aku ya perasaan nong kono, pimpinan Wong Muhammadiyah. Ya aku ya perasaan bama el, kono, iki gambari opo mbah tata kono, oh iki kabelin dunyo jadi, ya kono, jadi kabelin dunyo, aneh ay. Lah ngene diuntul-untul mulih. Lah kok durung teko omah gak sampe diombekno anake wis iso njaluk mangan sego gurih. Persis waktu iku pas pulan mulut. Lho, aneh.
padahal dokter sak pirang-pirang mental. Lah kok dadakan ora anak iso mae sampai saiki. Mungkin muga-muga melok ngrungokno anake kok duwe lekek-lekek anake sik. Bapakne wis mati, tapi anake sik urip saiki. Iku kawitane surat Tabarok. Tabarokal ladzi biyadil mulk. Sula apa patang ayat kawitaniku untuk istikharah luar biasa, tapi khusus kanggo takon tentang penyakit. Dititeni jambi nek sampean kena penyakit sing angel-angel takokno Gusti Allah. Tombone iki apa Gusti? Wong sing kagedudak, keduduk. Ngono salah ngene salah. Mbok yo takon Gusti Allah. Sing bener niku kaya apa? Kene iku selalu cah. Nek ape melangkah iku takon Gusti Allah sing diarani istikharah. Kuatirku engko nang salah. Soale salah aku, nek aku salah dadi panutan jirne. Wong pirang-pirang melok salah kabeh. Kadang kene ape melangkah sesuatu iku takon Gusti Allah dhisik, dos pundi Gusti Allah? Langkah sing paling sae iku kek nopo? Iku selalu takon sampai aku eling ya. Biyen nalitane taun 2000 luweh. Kene mulai bubak pondok iku nalikane taun oparane iku 80-an biyen, 1980. Kene bingung. Gusti Allah, kula niki mulai bubak pondok. Lagi rame-rame ini waktu ono P3, ono PDI, ono Golkar. Kula niki melok nopo? Mati kula kok seneng P3. Apa melok P3, apa melok PDI, apa melok Golkar? Sing manfaati kangge pondok Sunan Derajat iki melok nopo? Lah kok Sunan Derajat itu ngatok weleng-weleng kelambinan kuning. Loh, Sunan Derajat kelambinan kuning. Dadi kene kepaksa melok Golkar. Zamane taun 1982 nek gak salah iku. Dipisahi wong akeh gak karu-karuan, kene kijenan, kabeh wong melok P3, kene melok Golkar dhewe. Mergo Sunan Derajat ngatok kelambinan kuning iku kan sindiran. Alhamdulillah senajan dipisah wong akeh sampe dikrutuk barang pondoke gak karu-karuan. Bolak-balik tak eling-eling. Tapi lah kok gara-gara barokah melok Golkar pondoke iso dadi wet senajan dipisah wong akeh. Dadi nek ape lampo-lampo takon Gusti Allah dhisik. Supaya mangke senajan katoke langkae gak tepak, kari-kari iso tepak. Mugo apa go sampean kabeh ke calone panutan lho. Nek dadi panutan engko aja ngawur, aja nuruti emosi. Engko dadi nek sampean salah wong sak kabupaten salah kabeh. Nek sak kabupaten salah kabeh, benjut gak karu-karuan mergo langkah sampean sing salah. Dadi kiai langkae aja nganti salah. Mergo dadi kiai ku panutane wong sak ndindi. Salahe kiai sak ndindi melok salah kabeh ya iku biyen contone. Wis dieling-eling. Surat Tabarok kenek digawe alat takon Gusti Allah. Wa suratul Kautsar utawi surat Kautsar iku tamna ubica nyegah apa surat Kautsar khusumatil khusuma. Ing gegerane piro-piro uto tuntutane piro-piro sing nuntut-nuntut. Surat Inna A'tainal hal Kautsar iku iso mbisuk nalikane sampean no alam kubur. Wong sing tau sampean totok nuntut, sampean tau gentun nuntut, saman tau ngerasani yo nuntut pokoke besok no alam akhir kuwape podo nuntut Gusti. Kalau biyen tau digento, tau dilokno, tau dirasani, tau dipisoi, bingung saman besok
dituntut wong pirang-pirang. Lah sampean kudu ndek pembela, pengacara. Ganti pengacara buyar sampean, pengacara sing paling top kanggo besok supaya sampean dituntut gak grogi. Sekarang harus bikin pengacara. Apa itu surat inna a'toina kal kautsar. Iku dadi pengacara sampean besok sampean dituntut wong pirang-pirang, wis tinggal sudah urusan dengan pengacara saya. Tidak usah urusan dengan saya, penaknya. Iku diantara khasiate surat Kausar jarine Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi lho cah iki, bukan kok ndongeng iki.